Menika Asmarandana cakepan saha cengkok menika ingkang ngripta Suwargi Mbah Narta Sabda. Ingkang murut kasedan utawi tilar donya menika dhateng tlatah Semarang. Wadene kelahiran menika menawi mboten klentu antaraning tlatah Wedi utawi Ganti Warna Klaten Kabupaten Klaten Narta Pak Narta Sabda Suwargi. Gajeke utawi adat Lupia menika kagem adegan budalan. Nah, menika tembange Asmarandana. Umrekang bala lumaris budal ingkang bala wadya pina nasri gegah sakeh ingkang bala kuswa Prabu sananira pranyata asri dinulu pindha panjrahing puspita inggih ngimbuhi warta menambahi berita menika sok kala mangsa utawi asring sanget diagem dalang kondang Mas Bayu Aji putra saking Pak Anom Surata menika nggih. Menika tembange Asmarandana cengkoke Semarangan ning ala ada-ada. Sanes sing Asmarandana Semarangan sing kagem bawa menika nggih. Matur sembah nuwun. Salam panggung wayang.